Wong jam 3 enake ning ndi ya? Balik ya sore. Nah, jajal ning ngene pos iki. Ini Bambang Taufan. Seperti ana kancane ning kono. Lah, ngono iki. Woi. Ana apa Mas Taufan? Takal di susu Mas. Biasa iki lho, gawean wis rampung gitu. Balik jek sore ya wis medun rene wae ya wis sampean ya. Ngopi-ngopi sih piye? Cocok. Oke. Tak siap. si kowe kopine. Iya, sip sip. Oke. Iya. Dikuti kopi, Wah, komplit. jarum rokoke, Wah, komplit. cocok, komplit lur. Wah, ya Terus temilane. lumayan lah. Aduh, Ya, Mas. gimana sepi apa rame? Ah. Sepi, Pak. Berprai katalan kabeh. Ya sampean ke kene malangi rame pos pi. Ah, padha wae. Padha sepi nih. Berprai apa ya? Duprai. Ayo tanggal abang. Ora buka lowongan kerja ya, Pak. Lowongan apa Mas? Permalingan. Lah kae, paling kae pas teko. Eh? Kok iso? Lah niki nilang kabeh rokok, jajanan nilang kabeh. Wah, nyamari. Empeke pergi. Oke. Ini, Pak. Kira-kira tekan kene kerjane wae pi. Oke. Ya, Sip. tuku es teh. Iku diganti. Ganti es teh. Ya. Oke, sip. Es teh ning Jos. sana ya. Kok ngenteni wong rene sik wi. Lu apa, Pak? Biasa ngopi-ngopi lho, Pak. Karo macem ilang. Ya, ngopi-ngopi iki. Alah, ngopi. Asem no perang panasnya nih mau ngono. No, tuku. Ngopi tuku es teh ta. Tuku as no. Yo barene santai. Kali. Kali Bayaran. Susu suwi lu. Yo, Orang. ada ujak. Babak. Orang gang ah. Yo, ayo. Oke. Para wis maneng kene. Joko genten tuku es teh. Ayo, Pak. Yuk.
Wah, nggak TV. Ayan. Rapayong. Tas. Kasur. Galon. Helm. TV. 5.000 untuk sembarang kali. Angkut. Ampun. Loh, pra SD ya? Pra ketok wongin. Agun? Pak. Ah tenang to. Sing diomongke barang ilang kabeh. Rokok, HP ilang kabeh. HP ku oke to, Pak. Rokok, panganan. Oh. 5.000 untuk sembarang kalir. Kocor. Juri.